Ya Riko sing kacamataan iki. Iya saiki. Dariku lalap isor lalapan. Saeling ku ndhisik ana jenenge Riko iku ya penggaweane ngemblasi rokok ndek iku lho sapa? Pak sapa iku sing dodolan rokok iku? Kudu itu. Sing kudu beda berarti. Itu dari langgar iki lho. Omahe isor. Padha Riko. Aman lek ro wajah ya ro. Mas. Misalnya jenenge Mas. Jan circle lho remek kok. Ngawut circle. Ngopau dah lho. Aku ben ambek Riko ngopau. Ayo tak ngomong. Jadi umur-umur 20 ya. Aku larang perlu Bapak lho, dengar pemain. Pemain mail lho sama sebelah. Terus Ya sebelah musola. Ampun dia kosan. Mek roto lho. Apa beli. Untung ketemu arek iki. Roto rong butir langsung nak SMS ah. Tak boleh di tasku, kok kari loro aku, kok gak ono aku. tramadol iku. Ora, double L. Aku Riko nguwi bus, pengi-pengi wong telu ndek kono. Oh iya sih, Ora raja ono ngopi ambek kok wae. penyakite ndek nimbus iki. Iso roto iki ndek apa? Latar ngono. Ngono ketemu ambek. Piro sak strip ini? Gak kari loro, roto loro. Rong butir. Aku kena konokane sepisan wis kapok wis. Mas, wis kalah. Wis tau wegah. Bukan anu Mas. Aku kena konokan iki lho, aku tuh berangkan lho. Cok Mas. Cok. Wis panganan opo iki? Spray gak is kan ngono-ngonoan. Medono sarap iki. Lek kakean yo. Di tengah guna ware kok tempatnya di gendeng itu. Sik muter. Guys, wis nawamen dah. Dari ngobrol bawon dino. Ya wani ngombe arak timbang double L. Enak arak ta seger. Ngombe arak tambure daging kiri. Wah, Cok wis. tahu Pak wis. Arab ben tompret itu bendino. Kudu arak pabrikan lho, apa arak Asli ya. nganu gawenan rumahan itu. Lah Arab biasa ngadar tuku ngono. Apa McDonald. Jarang ben. Donald jempol. Donald mobil penyebut ya Mas. Mulai ini nang pil kiri. TM Oh, piteng. aku pertama kena TM ndelosor nyungsep manusia suwe kebal. Aku nunggu meneh was pas karaoke. Tapi nyene kecampur tramadol ambek TM. Pakai Goblok iki. mulai gak kuat apa-apa. Akhirnya ambek konco dik turono nang omahe nang kose. Wah ya salah siji ae ngepil ya sing ngepil ae ngombe ae dicampur. Ya pekok ya. Gotong numpakno sepeda. Wow. Untung diolehno Dik. Dik. Soro ta.
Karet pola. DM ambek anggur merah disuke mencret. Jadi penak meneh ku nyabu lho Ndek ngarepe Polres lho. Iya. Nocap wis. Salah. Awatak. Mang juta ya. Jangan dulu. Tak lagunya loh. Dengan anak nyanyi. Ben garai murah, engko saiki. Apa? Larang ae. Yo pil-pil lah murah tapi ya. Ya golongannya double L ya. Murah tuh. 10 bis 10. 10.000-an ambian iku. Ini ngobati kewan. Nah, itu lah kalau kewan mas, hari mas. Ayo kok cek seneng nih. Aduh. Kena kewan ya. Surungane kopi ireng. Weh, Tok. langsung kok nogo wis. Ayo iki lho, Lai pare ya. kalau raja terakhir iku. Iku lakone iku. Lakone Sumbersari Nimbus. Kok pendeng lek ambare iku tambah. Dekat mbiyen gendeng ya Nimbus ini. Masa tahu kena Nimbus mbiyen. Bareng saking ngawur-ngawur gawe cinta. Obat ah. Ngawur. Makane ada enggane ada sing dulu. Tapi keren tersembunyi ya. Terselubung. Roro mabuk. Lek mabuke penak, mabuke Mabuk sarap ta ya. Arek saiki tambah kaya duduk-dudukna. Ngerokok aneh cedal cebu. vodka. Vodka saiki piro? ATM sing gede paling 1,80. Sak liter. Topi Stanley. Tommy Stanley. Aduh 10 paling ya. Si aku terakhir tuku 120. Wani gawe ngopi gawe tuku capcay. Iya mas, Oleh pake pisan gawe selulup-selulup kan. tamu tak wis. Tuku TM. PM. Dextro. Korek. Loh, kok marah-marah? Tak boleh marah-marah. Aduh. Semua hanyalah sebatas
atas mimpi. Jadikan aku kekasih hati. Ipung yo tau dik racun yo. Oh ipung. Dindrim. Sampeyan kayak campuran apa? Apa? Apa dextro? Kuwi ku Mas. Aku ora tau ngono niku Mas. Mas. Dextro campuri CTM Iya. campurno kopi kayak Pak Guru. Kopi peng ya, Mas. Delengan. Mencene nyosor nang kopi batok kuwi. Aduh. Iki bus. Boleh kayak piro pun kopi. Wong arek gak tau. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak.